Ta, apa bae secan bendina nggo aku rek? Dolan endi? Dolan, aku sing mbok kelem dolan tak tukang jajan. Jajan apa ndek duit ta kan? Tenang iki 3.000. Tenang 3.000 mek entuk permen telu. Ayo wis kaya apa kabeh iki. Di ndak semuli kon aduh saben utekmu seger. Sulit aku kudu nunggu ngarum. Maksude lho. Kumel mek dijajani 3.000 persene iki aku cek 3.000-an ta. Ngene iki kualik male aku sing mendep-mendep kon ulo aku babone ulo le was apa kon dim kata semeneng ini kan saya iki ale tas transfer transfer sapa bro kata ta ya transfer yang bro don uang negeri lagi iki angkate gawe ATM lho tapi wis ana bis iya kok wis ana Kris Brimo OVO sik kurang jan kurang Aplikasi cicilanmu kan nggak ono kan? super apa Wis telat 3 dino loh, nggak bayar tak? sampeyan Bu datang ndak diundang Yo utangmu iki sing ngundang aku mrene. Wis nggak bayar, wis telat 3 dino iki pisan. wis bayar dim kon salah diuntal kon marene kon ya apa nek diuntal kon Iya dibayar itu cakar kan galak ini. ya itu Bu tak JP duit ning ATM Nggak, saiki. Kon kok kabur koyo winginane, paling nyiksa kon iku. Gila, duit asine ge nyewa sih. ini sih apa sih bu Kan bantah. Lagi gawe iki bae, saiki kan wis modern. Ayo, pakai iki aku dulu iki, cepetan. Aduh. Bayar. Gagal iki nyewa si papan kok iki. Apa sih gagal sih? LC ku singkatan lunas. Apa? Lunas utangmu. Jangan. Ini. Ya iki lunas yo. Sakjane kategori rapi. Yes. Pokoknya kon mari lunas utangi enak uripmu, ndak tak undang-undang mana kok koruptor. Kan seketewu duit ngalian iki. Sih bro sebenarnya dia nyawa alasnya tapi kita jalannya rapi sebenarnya mesin bener bro LC bu singkatannya teko ya boy ini gitu Ya LC bro lah, ngono BFI bro. Gagal tayang nih. orang total nih bro Ayo wes. Gue. Perai megawe ana ning omah dhewe ya. Yo ono bolo. Anak bojo padha lupus. Ibu iki panan. Dirian maneh untune ana proposi gantinya aku samsuk. Tapi yo mek rusak lencer jadi hukumnya sentek iki. Gini. Con anakku anjir bojoku iki. Pan Apa, Pak? ayo ini disik bapak anu permennya iki lah kan kakeknya mbak kakeknya Ada apaan? kakeknya bapak nganu apa kulit ganteng kayak Arjuna Berarti aku ganteng, Pak. iya kayak ganteng kayak Arjuna menek kakek tadi Aduh. iya apa sih babahan nganu apa babahan Aku tak boleh ndak belum. kok iso gak gelem
Apa masalahnya? Ambo, bulan aku mek duit 3.000. Yo, duit 3.000. Yo kurang loh, Le. Aku mek duit tidak ngono. Tapi bapak saya duwe cara ampuh sing iso ngatasi supaya aku tak seneng awakmu. Ya apa caranya, Pak? Ngerti kan bapak rencana yang apa? Ada, Pak. Nih, bapak wis siapno. Ngerti aku oleh bapak kroso lek anake bapak iku mau duwe rasa mesti gagal karo sing disenengi iku mau sing jenenge Atika ya toh? Ada kan enggak? Loh, mau bapak kok ngerti keadaannya anak. Ngoh, lek kepengin pun iku mau mesti Atika supaya kene gelem manut patut bapak ndhuku sapa. Yo mbok. Dia udah kaya. Pokok itu makanya saiki ku mau nek karo arek wedok kudu nyekel duit supaya awakmu 3.000 oleh cilok. Masuk kaya. Apa bojone nek kok elek ya, Pak? Oh, dikandani wong tuwek. Ngono iku ya ibumu sing nglairno awakmu. Wis gampang masalah itu. Yang penting ibu kan tetap tresno ning bapak. Itulah, kesukaan bapak wis tak siapno ning jero sarung. Gile. Duit 200 akeh. Ojo lali. Iki kipas-kipas ngene engko ya. Iya, Pak. Lek ketok arek tokno. Nah, iki duit bapak, ojo sampe ero. Ibumu iki lek weruh iki ilang ini. Ya. Kanggo lancaran tetaksimu itu. Iya, Pak. Hei. Tuh. Sing kurang iki. Dene engko lek wis kipas-kipas duit kok pancet sik nggak iso seneng Atika neng awakmu berarti iku mau ana sing kurang. Apa sih kurang, Pak? Ya rumangsa sampean. Enggak. Pembacaan kali itu berarti kurang ganteng. Ya, kenapa main ke Pak? Duh, nasib niat hati seneng. Debu kok ngene, malah ada di donatur Ibu Econ. Ikhlas no, tidak apa-apa. Ya pemane kok ini? Apa sih tidak paksa ini? Yo ya apa yo? Ini sedekah kan duit kan dipaksa itu. Kon bayar kan bang. Ya apa menjadi? Mesti sudah utangmu wis lunas. Baru ngawak nunggu mami di situ. Kon Jovi. Aku timbang jumplak kan murmur ya apa kan? Iya. Wis nang ini kan enak wis kan gak digundang-gundang buat mana masih dia hilang. Wis sedekah paksa wis, ndak apa wis. Ya apa mana? Ya, Ya. Ya bener ya Mas. Iya bener. Iya. Ini apa sih iki mas-mas ning kene? Ngale aku resik-resik. Kira aku lo mau ngomong lagi ya begini gitu. Bener. Aduh, ndak duwe-duwe sih. Wis ngale. Ya Ra, ayo Ra, kami Bapak Haris, boleh solusi uang ini. katanya nyepet awakmu. Udah, boleh solusi ya. Mari tak antem minyak udah enak dewe. Kon iki gendeng ya. Arek wong tuwa diawan ni bae. Wis ngale guys, si angele sih. Ayo, Waktu cenel. Bantu orang apa? Apika. Pemane sih, Con? Mungkin dawan ini panas temen ya? Juh, dek sampai temenan ta iku. Yo iya toh. Asli. Dularan ganteng ngene gemes. Dolan Ayo, tekokno aku jajan tapi. Iya, tenang. Oke. Ayo. Santai ya wis ya. Wong wis mari bayar kabeh wis. Alhamdulillah, lek wis mari bayar kabeh. Lek wis mari kabeh saiki aku gaweno kafe.
guru ngaso. Mesti kongkon megawe maneh Ya aku. wis pakekno. Ngono. Pak, kamu kate dolan Dolan nang ndi, Le? nang Afrika. Yo, tak dongano lancar. Iya, Pak. Sukses yo. Ya. Pak, Katanya ndi, Le? tenggane babahar. Kate babahar. Sik, bendarono dhisik. Cek dhisik babahar dhisik. Ini dhisik. Ini yo. Ada nih. Oke, pamit. Ini. Inara. Lepo iki, Pak. Lah iya Le, ndono maneh Le selungguh kono wisan wis ndak sopan blas ngene iki Le bae kok kon tunggu. Ngene Le. Apa masalahe goleki Pak Bahar? Ono. Yo, ngene lho, Pak. Keuangan kuwi lagi kritis karo keuangan negara ini. Oh. Ini kate Bruno. Iya, terus Terus sembarang apa ini? kata Pak Bahar tujuane ngono. Yo, kate nganu. Kata ngepet. Ini juga sebentar ngepet apa Pak? Pokoknya menghasilkan Pak. Walah, iya. Tapi aja ning ngono malah nambah-nambah itu solo Le, pikir-pikiran maneh. Terus solusinya apa Pak? Solusi iki tepak mumpung awakmu nang kene. Solusi jene kene iki. Apa, Pak? Nyopet ta? Yo dudu Le, yaiku utangone bojoku. Waduh. Ya apa? Timbang nyopet-nyopet kan temu kena penjara. Ini bojoku enak dah. Nggak ono hukum. Yang penting bayare pasti. Bu Evi ku tak? Lah, kenal ngono. Oh, dicabut mana gimana? Ini Dimas. Ini ketemu. Tidak apa-apa Pak. Ya wis Pak, yang penting masalahnya kelar wis Pak. Lah, Aku ndarek. Cicilanku sik akeh. Tahun wis. Ada loro berarti Pak. Aku karo kami. jing gak gelem. Berarti arek loro. Oh, Pak. Iya. Ya wis. Ya. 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 Apa ya? Rini yo. Telu, keterpeng telu. Apa maneh? Dulu tak kandani ono gayo nasabah baru. Oh, ganteng-ganteng Iya iya, pasti penak pelayanannya. Nek nyari duit ta? Iya. Ingat nyari duit kan. Berarti aku ganteng pisan ya. Enggak usah kon wis diutang. Siap nyilih bae kuwi. Baru. Ini tunggu. Nyilih piro Pandi? Nggak kurang. Kon sih. Atau sawu. Mana tuh? Nggak jangkep kok tak juta pisan sih. Baru. Tolong. Atau saya. Ya wis. Apa aja? Ya, betul. Salam. Iya le, kabeh mau masalahnya. Alhamdulillah beres Pak. Beres. Nun. Alhamdulillah wis. Mari kan masalah urusane. Lek aku sing golekno solusine. Aja lagi kok aku diliono. Aman di sini Mas. Bukan Pak Bro tahu Bu Evi. Tapi ojo lali ning minggu ngarep cicilane. Guru seminggu Bu. Nggak ngancam, nek ngiling notok, guys. Bagus. Loh, Le. Ya apa Le? Pusokone Le. Jos, Pak. Lah. Wis apa iku ya? Wis menengo iku urusane laki-laki. Pancen bener ya. Duit iki mulai
pertama benci dari cinta. Jiku menjadi uang pusaka. Ya duduk pusaka kok dicecil bayare.